بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا الله سع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka 'ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sama ikhwani minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in jamil malaikati muqarrabin wa jamil ulama ila amilin jamil awliya ila arifin wa jamil musannifin sunila musannifat al-kitab Syekh Zainuddin bin Ali al-Ma'bari al-Mulaybari Syekh Abi Bakrin al-Ma'rufi Sayyid Abi Bakar Muhammad Syatu Atimiyati wa ila syarihi wa mutarjimihi ila hadrati syekhina mursyidina Syekh Muhammad Syurahuddin al-Mujahid Syekh Muslim Syekh Muslim Syekh Muhammad Syekh wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat ya abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa syekhina wa syekhina wa jami'a man hadra fi majlisina hadha syu'ulillahi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, hadratal muhtaramin wal muhtaramat, para sepuh, bini sepuh, para kiai, punyai, para alim ulama, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah rutinan Karangrejo ingkang sanget kawula mulyakaken. Alhamdulillah tsumma alhamdulillah dalu menika kita tasih pinaringan taufik hidayah, pinaringan maunah sehingga saged mangempal dalam rangka derek perintahipun guru kanthi wilujeng, mugi wilujeng menika dipun langgengaken dening Allah Subhanahu wa taala hatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Mugi kali Allah kita dipun dadosaken yang ingkang tambah sae anggenipun lumadi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita lajengaken napa ingkang sampun kawula aturaken kapananipun nika. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimallah wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Wa minha lan iku tetep setengah saking wasaya ta'allumul ilmi utawi belajar ilmu asyariyye kang bangsa syariat. Ai wa minal wasaya tegese iku tetep setengah saking pira-pira wasiat atis ai kang ana sanga ta'allumul ilmi utawi belajar ilmu asyariyye kang bangsa syariat. Wa huwa utawi ilmu syar'i iku al-ulumu pira-pira ilmu asala satu kang ana telu. Allati kang sayusarrihu kang bakal jelasake sapa musannaf biha kelawan allati. Wa hiya utawi allati iku ilmu alladzi kang yusahihu kang bisa benerake apa alladzi benerake al ibadata ing ibadah. Wal ilmu lan ilmu alladzi kang yusahihu kang bisa benerake apa alladzi benerake al aqidata ing akidah. Wal ilmu lan ilmu alladzi kang yuslihu kang bisa mbagusake apa alladzi mbagusake al qalba ing ati.
qaulul musannaf wa ta'allaman ilman yusahhih ta'atan wa aqidatan wa muzakkiyal qalbi usqala. Usqala napa usqula ini ya. Fi'il amr ya. Lan wa ta'allaman lan belajaro temen sapa sira ilman ing ilmu. Yusahihu kang bisa menerake apa ilmu, menerake taatan ing ngabekti, wa aqidatan lan ing akidah keyakinan, wa muzakkiyal qalbi lan ingkang bersihake ati. Uskula bersihaken temen sapa sira. Yakni ngersakake sapa musannaf yajibu wajib alaika ing atase sira ayyuhasaliku eling-eling wong kang ngambah dalan maring Allah ar-raghibu kang demen fima ing dalem perkara yusilu kang bisa nekakake apa maka ing sira nekakake ila ridallahi maring ridhone Gusti Allah wa rasulihi lan ridhone Rasulillah sallallahu alaihi wasallam apa anta ta'allama yen to belajar sapa sira ilman ing ilmu yusahihu kang bisa menerake apa ilman ta'ataka ing ngabekti sira wa ibadataka lan ibadah sira bayane min wudu'in saking wudu wa sholatin lan salat wa saumin lan poso wa zakatin lan zakat wa hajjin lan haji wa muamalatin lan bergaul ala wifqi syariati ing atase nyocoki syariat al mutahharati kang dibersihake. Idil amalu krana utawi amal min ghairi ilmin saking tanpa onone ilmu iku batilun kang batal. Iki bahas tentang langkah-langkah yang harus dilakukan oleh salik, oleh murid dalam rangka taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah dalam rangka wusul ila Allah. Salah setunggalipun nggih menika ta'allumul ilmi, belajar ilmu. Niki bolak-balik Yai Mursyid nggih. Ingkang kula mireng nggih, baik ingkang kala wingi wekdal dateng tambak beras, dateng apa niku RAT terus dateng aplikasi niku awake dhewe kongkon napa niku belajar terus ilmu ngoten. Kanten nggih niku ilmu itu berkembang. Ilmu niku berkembang. Riyen dereng wonten HP, dereng wonten nggih. Dereng wonten Shopee, dereng wonten medsos, TikTok lah. Kita harus menguasai itu dalam rangka apa? Dalam rangka mengarahkan kemajuan-kemajuan utamanya teknologi ini agar tetap sesuai dengan koridor syariat. Nah, tengene kitab niki nggih. Kita diutus belajar ilmu utamane ilmu syariat. Ingkang wajib kita pelajari niki wonten 3. Setunggal ilmu alladzi yusahhihul ibadah. Ilmu ingkang saged membimbing kita, saged ngarahne sah tidaknya ibadah, baik buruknya ibadah. Nah niki biasane kalih napa niku kalih ulama-ulama dipun wastani ilmu napa? Ilmu fikih, juknise ibadah, petunjuk teknis. Kalih juklak nggih, juklak napa? Petunjuk pelaksanaan ya. Ibadah juknis. Nah, juknis pancene salat berarti kudu wudu carane kaya ngene. Lek kena najis berarti kudu disuceni, carane nyucenine kaya ngene. Kedah belajar niku. Agar napa? Agar ibadah kita itu sesuai dengan ingkang dipun karepaken dening syariat. Nomor kalih ilmu alladzi yusahhihul aqidah. Ilmu ingkang saged nglurusne keyakinane kula lan panjenengan.
Iki biasane dipun wastani kalih ilmu napa? Ilmu tauhid. Tauhid kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, mazhabe Asy'ariyah kalih napa? Setunggalé napa? Maturidiyah. Lek fikih wau mazhabe sekawan ingkang mudhawwan ngantos sakmenika. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ahlu sunnah wal jamaah dalam hal tauhid tumut imame kalih niku wau Abdul Hasan Al Asy'ari kalih Abdul Mansur Al Maturidi. Niki kersane mboten melenceng, mboten katut wong-wong Jabariyah, mboten katut wong-wong Qadariyah. Qadariyah nggih, sanes Qadiriyah. Qadiriyah dikira thariqah Qadiriyah sesat wong mboten. Qadariyah nggih. Mboten tumut tiang-tiang Mujasimah. Mboten tumut tiang-tiang Khawarij. Mujasimah niku ngarani bahwa Allah niku berjisim, jadi duwe tangan, duwe sirah, duwe meripat. Niku menurut paham kita niku salah. Kanten laisa kamislihi syai'un. Terus lek Jabariyah niku berarti apapun yang kita lakukan itu sebenarnya adalah paksaan dari Allah, sehingga Allah zalim lek nglebokne awake dhewe nang neraka. Karena iku mau ade nglakoni dosa iku dipaksa mbek Gusti Allah. Qadariyah mboten Qadariyah. Kita itu napa? Berbuat apapun itu sesuai dengan kehendak kita, tidak ada campur tangan Allah di dalamnya. Sehingga awake dhewe lek nglakoni apik berarti Allah wajib nglebokne nang surga. Nah, kan mboten ngoten lek napa niku lek Ahlus Sunnah wal Jamaah kan mboten ngoten di antara napa pahami di antara Qadariyah kalih sinten niku wau Jabariyah. Nah niku ilmu-ilmu tauhid. Nah, biasane mbok kok sakniki nang langgar-langgar rapate enek ujian la wujud idam baqo. Lah niku padahal duasar. Aqaid khamsin ya, akidah yang ada 50, 20 sifat wajib Allah, 20 sifat mustaqil Allah, 20 pinten? Sekawan sifat wajib Rasul, sekawan sifat mustaqil Rasul kali setunggal sifat jaise Allah, setunggal sifat jaise Rasul pas 50. Saiki diganti ambek napa? Turi putih. Turi putih waduh. Awake dhewe niku sering kru padahal ora sengaja ngapal ya, tapi karena kita sering mendengar akhirnya apal ya Allah wujud hidam bakok niku. Nah niku aqaid khamsin. Terus malih ingkang nomor 3 al ilmu ladzi yuslihul qalba, ilmu ingkang saged ndadosaken manah kita niku langkung sae. Haliyah kita langkung sae. Namine ilmu tasawuf utawi ilmu akhlak. Nah, ilmu-ilmu niku mboten kok namung dipelajari mawon, tapi lek wis oleh ilmu dinapakne diamalaken. Senajana oleh nggur titik. Kula yakin lek awake dhewe ngaji ngeten iki ora kabeh iso dipahami, tapi paling enggak ada 1-2 hal yang kita ingat. Nggih. Apa malah lek dawuh Yai Mursyid wangel dipahami langsung niku. Wangel gitu. Dawuh-dawuh Mursyid lho. Tapi paling tidak ada satu hal yang kita ingat kemudian kita angen-angen mari ngono diamalno. Kawe ngamalno kuwabeh wangel, angel. Apa maneh lek ngaji rungon-rungon ya. Kaya yo paham-paham mari wis mulih takoki bojone apa mau sing diajakno. Wah lali. Ora ditulis ya ora ono rekamane. Nggih, dados ilmu ingkang dipadosi niki wau lek wis oleh ya diamalno. Kranten napa? Dawuhipun Ibnu Ruslan nggih tengene Nazm Zubat niku. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu senes niku. Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli 'abidil wasan. Jadi wong sing ngerti
wong sing alim. Alim teng mriki mboten kok kudu pinter mboten. Tulisannya soalnya ain, alif, lam, mim. Wong ngerti, senes wong pinter, wong alim, alim kali alim benten. Lek alim niku pokoknya ngerti. Tapi lek alim nggih, lek wacanane padha ya jane, krungon-krungonane ya padha alime, tapi lek dilihat dari tulisannya itu sudah beda arti. Lek alim niku berarti wonge tenanan lek ngerti, banget ngerti nih. Gus Baha nggih. Gus Ember nggih arepe. Insyaallah. Barakallah. Tapi lek alim angger ngerti arti pun nggih datang mriki lafate wa alimun bi ilmihi lam ya'malan. Wong wis ngerti ilmu, mari ngono lam ya'malan ora gelem ngamal sesuai dengan ilmunya. Utawa babar pisan ora gelem ngamal. Terus wonten kalih. Siji wong ngerti, mari ngono ilmune ra digawe pas wae amal. Nomor loro wong ngerti tapi ra gelem amal. Nggih. Yo ngerti sakjane lek salat iku wajib. Tapi ra gelem salat. Berarti ngerti tapi ra gelem napa? Amal. Ngerti lek salat wajib, tapi salate madhep alun-alun misalnya. Berarti ilmune napa? Ngerti lek salat kudune madhep kiblat, tapi madhep idul misalnya, ora madhep ngulon. Berarti niku kan ilmune mboten diamali. Lah, konsekuensinya apa orang yang seperti ini? Mu'adzabun min qabli abidil wasan. Bakale besok disiksa sakgurunge Gusti Allah nyiksa wong-wong penyembah berhala. Wong-wong penyembah berhala abidil wasan niku wong-wong jahiliyah. Nyapa kok disebut jahiliyah karo goblok. Berarti posisine orang yang dia berilmu sakjane ngerti, tapi kok orang gawe ilmune kuwi luwih goblok timbang wong jahiliyah, luwih goblok timbang penyembah berhala. Mangkane lek nyekso didhisikne. Lek nyekso didhisikne. Nggih sak goblok-gobloke tiyang kan tiyang jahiliyah. Napa kok diarani goblok? Lah sing disembah iki lho luwih elek timbang dhek. Nggih to, sing disembah lho patung kan hakikatnya napa? Lah nggih gaweane dhewe ngoten lho. Gaweane dhewe terus ora iso nyapo-nyapo, ora iso mbahayani, wae dipisu wae ora iso bales, ora iso nguber gitu. Disembao, dikai apa-apa ya ora iso ngekeki manfaat. Nah niku kan berarti goblok ngoten. Ya, tapi lucune niku wonten tiyang jahiliyah niku oleh hidayahe perkarane sepele. Jadi pas wae nyembah Hubal niku salah setunggalipun tokoh patungnya, tokoh Tuhannya mereka. Niku moro-moro Hubal dipuarani ambek kelarap napa ambek kadal ora diuyuhi. Terus bareng Hubale menengah. Lho, pangeran kok diuyuhi menengah, wah gak keren nih. Oh berarti selama ini paham saya salah, akhirnya masuk Islam. Ya, hidayah ora jadi tekone sakarepe Gusti Allah. Tekone saka kadal bareng ngoten mau. Nah, niku terus malih wong sing wa kullu man bi ghairi ilmin yu'malu. Termasuk tiap-tiap orang yang beramal tanpa ilmu a'maluhu mardudatun latuqbalu. Amal-amale mboten ketrampi. Kaya salat subuh petang rakaat. Lah apa jarene pahalane gede salat subuh. Cuma 2 rakaat tak tambahane 2 rakaat maneh ben tambah gede. Iku berarti a'maluhu mardudatun lah tuqbalu ora diterima amal. Ya niku tentu pentingipun belajar. Ya saiki sing ditangkap niku coba dipraktekkan. Ngoten. Nah, Kranten lek tiyang soleh tok, soleh niku napa to? Soleh niku napa? Kang Solah, senes ya. Kang Solah. Wong saleh kumpulono. Iki soleh niku lek mung duwe maknane Mbah Mustofa Bisri iku pantes. Ya pantes-pantese wong Islam ya salat ngono lho. Tapi kadang wong soleh niku mboten diiringi kalih ngerti ya. Gitu. Kadang mboten diiringi kalih ilmu. Lah niki
Lek dawuh Gus Bah luwih bahaya. Luwih bahaya timbang wong sing alim. Soale wong soleh tok gak duwe ilmu dinut wae iki bahaya. Dinut ambek wong awam niki bahaya. Ngoten. Terus niku terus apa apapun ilmunya nggih, apapun ilmunya. Pokoke ngerti ya dhewe lan diamalne. Ora kudu ngenteni pinter mboten. Ngenteni pinter awake dhewe wis ra sekolah lho, ukurane pinter dhewe piye. Wong sik sekolah ngono, ukurane pinter iso di-ranking 1, 2, 3. Saiki wis ra sekolah lho. Dawuhe Kanjeng Nabi nuntut ilmu minal mahdi ilal lahdi ya, mulai dari lahir sampai tiang lahat. Nah, saiki wis ora sekolah. Dipun ya ana-anake sak nangkep-nangkepe diamal. Dene ora paham ya takok sing paham. Ngoten. Ya ora kudu pinter kudu dadi ulama dhisik mboten. Dan dalam rangka napa? Dalam rangka mendekatkan diri taqarrub wusul kepada Allah. Lek ora duwe ilmu ya wis ora tekan nggon. Roh tujuane tapi ra roh dalane. Ngoten. Termasuk dalam kita berthariqah niku bolak-balik kula aturaken iki mengutamakan perintahe guru mursyid nggih. Nah, nyuwun sewu niki kula bahas sepindah Kang Saiful. Enjing niku teng mriki wonten acara nggih to. Malam Jumat kliwon. Lah awake dhewe kadang nggih rutinan kliwonan teng Tulungagung. Penake piye niki? Penake piye yo? Dan niki acara napa wisuda imtihan. Lek kula nggih niki mboten usah dibagi kuwabeh lek saged rawuh mriki. Nggih. Yo kan perintahe guru kliwonan, nggih perintahe guru. Masa manfaati nang wong niku nggih perintahe guru. Ketika ada dua perintah yang bertentangan, nggih diambil sing manfaate luwih gedhe. Manfaate luwih gedhe. Lek ditimbang-timbang ya manfaate nyuwun sewu, lek manfaate kliwonan kan ya kira-kira nafsi-nafsi nang awake dhewe. Tapi lek awake dhewe tekan rene setunggal, maremno sing ngundang. Kanten kabare Mas Saiful kala wingi sedanten diaturi rawuh nggih. Napa cukup jenengan mawon, mboten to? Mboten. Sedanten dipun aturi rawuh. Lah awake dhewe wis dipewenakno nang kene dikeki nggon sing sangat-sangat layak awake dhewe ora iso bales apa-apa. Nah, nggih to. Terus benjing ya dhewe kepanggonan kliwonan nang kene ya malih ngrepoti malih. Napa kliwonan nggih, selapanan nggih. Kapan niku, Kang? Agustus ya. Malah ngrepoti maneh. Lah kok pas wayahe nek acara plas. Napa malih benjing insyaallah ingkang niku ingkang dawuh-dawuh niku mbayahi Imron wonge dhewe. Ya, kan mestine nyuwun sewu Gus Dur kan pun matur ning Mbah Imron anu panggen kula dipun damel rutinan ngono lho. Lah jelalah dhewe nang Tulungagung kabeh nang Kliwon terus takoki ambek Pak Yai Imron, "Lho ndi jare jamahe gawe rutinan?" Niki sinan Gus Dur walian. Kene wonge. Ngoten, terus lek kula niki nggih terserah jenengan, lek kula mending awake dhewe sementara hormat mriki riyin. Malam napa terutama malam napa niku kan? Malam apa? Loh, malam Kamis? Nggih, terus? Loh, malam Kamis apa malam Jumat toh? Oh, malam Kamis niku tahlil. Yen mboten saged nggih berarti malam Jumatipun. Dan sedanten kemawon. Nggih, pas Pak Imron, pas acara Pak Sen niku. Nggih padha-padha perintahe guru niki. Tapi kan awake dhewe nang kene wis ngrepoti banget. Nggih, ngrepoti banget nggih, hormat. Lek Gus napa niku lek awake dhewe saged nglempak teng mriki kan insyaallah tuan rumahe nggih marem ngoten lho. Iso dipamer. Niku lho jamaah niku kathah niku. Nek teko lek guru telu tok ya isinan Gus Dur. Jarene akeh figur Pak Saiful tok.
Lek iku wis bolak-balik ketemu wisan. Gak ono liyane ta. Iku terus iku nggih, terus awake dhewe wis roh masalahe wis ngerti ngoten lho, ngasih ngerti wis roh ilmune bahwa amal ingkang kebaikan nggih, kebaikan ingkang manfaate niku langkung kathah niku lebih diutamakan daripada kebaikan ingkang manfaate mbalike mung nang awake dhewe. Nggih, al mutaaddi afdalu minal qasir ngoten nggih, ibadah sing kemanfaatannya itu merentek nang ngene liyane itu lebih diutamakan daripada toh lek kliwonan kan awake dhewe sik saged nyang malih ngoten nggih. Bulan depan kan masih bisa ke sana. Niku menawi ingkang saged kawula aturaken menawi wonten pertanyaan terkait napa acara benjing kedah pripun ngempale terus seragame napa dress code-ne napa butuh rewang, perlu rewang enggak, Kang? Ngoten nggih. Tawa-tawa dadi parkir napa-napa. Nggih. Niku mungkin saged dipun tanglet-taken dening dumateng Kang Saipul. Kirang nuwun ngapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim. Ikani Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'alamtanihi faratutuhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alamtanihi faratutuhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alamtanihi faratutuhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma fa'ulumana wa barik ulumana wa hasil maqasidana. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kirang langkung nyon pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.